sikek jero geger nyoba para wadyabala. Kumrejinging gaman brengenging trungga pacak baris dana lar wonten jabaning alun-alun negari Dewarawati. Candraning para wadyabala lan kancah ancak dilebah apa to candrane? Ancak iku walang dilebah watang kanca kaya walang kena tebal watang pating bleber ati mencolot tingkang para wadyabala. Sela bragiti candrane. Sela arel watu bragiti semut. Kala semut merapat ing selane watu dandan didir dan kala penoti. Golong-golong angetan, golong-golong angulon. Tebung klan bakul mangapunten kabaripun pagaran wauta ingkang sampun nampi dawuh Sang Regalwatih Udawa munggah panggung nabuh tengara candraning para wadyabala kanca cedhal alun-alun negari Dewarawati.